Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita silet keluarga lek damis silet manuhara suimah Allah. Kabar terbaru ger. Ayo tak kendari. Terbaru dari keluarga silit. Upeng ya, tak upeng dong. Buka ngono gak iso, ngene. Ku sumpel. Oh, goblok rai ra ketok. Tukang sopene. Lek jape. Cepet-cepet ya ora kena lek jape. Wis. Omong lek permisa kae. Kering to. Sama lambung nah. Guru-guru. Konten selagi di upload anak susu ni kalau buah naga terus Yakult tetap mereka keluar sama aku kering berjolotot jolotot minuman keras dicampuri narkotik, narkoba, narduk, narjembling, nario, kui, jadi ini lempok, rawe, kena asam-asam campuran. Gula merah, asam dicampur gula merah, wah ger masuk gol, tendangan bebas, cek, yes. Satu lagi tembak nerak doang. Goal! Yes. Inilah kalau kita mendang dengan tepat. Oke, kita masukkan ke dalam mulut kita. Nanti kita langsung lari. Lempok. Cuma karena lebih aja. Perroker. Nek bengi tak kadang. Aja syuting, mau aku isen, mau aja syuting, indah, jabu labek, ini celo indah ngeliat orang main, alhamdulillah, yes. Tenaga ni mae rodok sudo ora mae biarpun kita sakit ora mae yes masuk lagi dari arah kiri masukkan gawang tepat sekali guys minumnya obat tadi dari tendangan kiri masuk dengan sepak pojok tiol kaki jentian nah masuk nanti mau ngejar bicara nih lagi di arah tendangan penalti arahan yang sangat tepat tembakan yang mana yang harus diarahkan. Kipere, walah bendal.
jadi neng kene bedal kiar yo, marah aku ditendang petor ingetane mbak neng gawa kangkung. Tidak diarahkan dengan tepat karena melihat neng kangkung, jadi arahnya bendal. Penak. Penak. Pengloroki rapi nak. Hidupnya ini tidak sehat ni. Jadi kita nenggok kono. Konten kono kita dipaksa. Tak isi di sini. Icik menang kontenku guys. Biarpun sehari kita upload 5, 6, 7 konten yang tidak memakan tenaga. Iya gak? Terima ngubres jengking ini. Nacum. Aku kok meluang mana? Melebih dari Zainal Abidin yo, saiki yo. Syuting terus, Pak. Orang kok salam. Aduh, nang kapal ya. Aduh. Piye aku lara. Oke, sampai di sini. Anakmu ngono. Ngapain tak syuting? Orang urus syutingane. Ape beliur ape ora resu. Toh. Dadi iki ning kono tak kene rindik iki kae lho. Jotot. Kuwi susu karo jembunge ijek nger. Menengane nggone sapa tak delikne kapok. Iku guru-guru kuwi ya, berarti aripe loro iku kan dicampur susu, nek kan gak oleh minum susu. Susune wake bae. Tur nek nginane perang-perang dina iki ya sampe lempok ger ketak kandhen. Mergo wis kon gawekno. Apa lu ger jenenge? Pati kirut nek gawek piye lah ger aku lali kok kadar kae. Tapi nek ngono ka sam lambung sewengi nangis saya. Dari buka-bukaan mengenai badan dan fisik seorang Dimas Zainal yang subscribe-nya sudah hampir 700 termasuk YouTuber ora patek terkenal. Cek terkenal lek Damis, nekne terkenal di era-era tahun wis pira nek perang tahun nggih. 4 tahunan lah. Banyak yang apa yang meminta tanda tangan dan foto. Karo sekarang karo Dimas Zainal bersama Lek Damis yang dilihat dan minta fotonya sama Lek Damis.
sama lip balm wis. Wong wong apa ger? Apa jenenge? Wong ku lho. Wong Jakarta nek arane lip balm wis, lip balm wis. Alek balm. Ngomong ora ngerti tak kadari. Goro-goro kuwi lara. Dene apa tak cacah tak senengane sing gawe kuwi. Ora sah. Ya wis sing neko-neko pedes dari ngono ki ngger sana. Tak komat aku rasane. Sing lara ki nek sing susah ki mbok Indah. Ki mau diperiksakno Mbak Indah. Mbak Indah wis mulai. Ya konten. Aku ngedumel mureng-mureng nggih esuk. Tenang ora. Kok ora meneng ora aku. Malahan. Mbak En, dari mana Mbak En? Nggih, lah nyapu di kene Mbak En. Nggih. Tadi tukang soto itu ya angel ya. Karena Mbak Jamil tidak mempunyai tukang soto. Menyapu ya di soteng, kiseng ya di soteng, apa di soteng. Orang saya bingung persutingan ya. Ya kita harus pandai-pandai ngono mau nyuting di sini ya. Angkon wong ki ya duwe. Ini aku ki delok ngono ku lho ya, nang kok channel lek jane sing ki yo delok-delok iki. Ngono ku lek jane ki yo dibiji wong. Walah, nek ni apa? Kaya wong pinter-pinter ngono ku lho, Ger. Engko kene channel e delok ah. Lek jane dibiji. Piye? Alek damis madang. Madang apa nek arane ngono? Mau mengalahkan 8 motivator 8 apa ngono mau seneng aku tak deloki ngono iki gitu. Aku pas aku biji awakku gak iso nek dibiji wong lek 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 pokoke lek jamis nek biji awakmu yo gak padanane wis udah bersih perkaranan lek damis dari ujung kulon sampai ujung etan dia is Lek damis bersih-bersih sendiri. Kayak kembangku kayak rapi ya. Oh, jas ya. Ngeri ya. Nah, tak kandari. Kayak nger sore ya, ngetus ya di inggir. Aku sing nyapu, sing ngepel. Jadi ini yang kono, yuk naik rusak, yuk dipel, naik lek damis. Ini hari libur, dimasuk. Wetenge killer lah, wetenge luar biasa. Pengen di pacar diceluk celuk oh dek damis orang duwe pacar tapi jebek tau jari ngiki yo oh dek damis jari ini muni ngono jari wong-wong sing oh dek damis wong mbuh nang pinggir yang menggani ini. Nek nyetusi nang tempat wastafel. Mbak. Mas. Iya kuwi, Mbak. Dadi iki nek nyetusi nang kono ndek khusus. Kok ojo ketokno rapa.
Wis ngono wis roh permisa adus. Nek kena copyright nggih, tapi kirek iki sama deh. Tes kita mengupload tidak dapatkan esen. Lempok alias yo. Oh, ngeri ya, ngeri pokoknya Mbak Lina, yes, pokoknya manusia super kaget. Wis tak ngetasi kumban deh, wis resik kabeh, wis bongbongan kabeh. Oh. Wah, kok yo ngene anak kok yo melok gelundung. Umbah-umbah ki pentindo gar iki mau. Umbah-umbah iki kemul-kemule Mas Arifin seprene mambu. Mambu kuluh wae. Wis iki fantasi kumbahan. Kumbahan akeh ya, sama bendino yo untung dikek Ibu Yuni. Kak dikek Ibu Yuni yo tak irit. Kumbahan apa yo sing sekirane yo sithik uga pateo. Pamane kemul yo, kemul tok sesuk. Sithik-sithik uga langsung biar amoh balungku. Mbah-mbah yo. Sabar. Tak kandhani. Tok dikek Ibu Yuni rodok. Enak mawaku. Aku iki jane yo. Yo tuku kok yo anu nggih. Maksud iki yo wis lah. Wis kadung ditumbasno yo, wis gak sangenten omah, omah wis didandani ngono wis jos. Wis apik. Toto. Omah ora nek tak ngger. Genten gak wekno sing enom. Oh, lah lek dah mesin iki ngger di celengan sithik. Yo kanggo sing enom nggir, yo sing enom yo sithik lek dami sithik. Kumbahan iki. Kumbahan ku iki. Ku mau wis sak ngono. Bana. Yo, apa sih? Disali iki, guys. Wis iki wong lempet-lempet lek dami yo gambare pas. Iwere medun, medun yo ora apa-apa, nggir. Wong-wong iki kon seneng. Nek konten lek dami iki yo didelok engko nggih. Lah wong lek dames nek gawe akeh-akeh kon konten langsung akeh sing tok akeh lho. Ha, konten iku kok ada perang dino ngono iki. Ice seneng lek dames doan alhamdulillah ya. Ini aku sudah syukuri nggih, matur nuwun banget ya. Wis pokoke sing penting anakku tuh sehat, ben aku seneng ya sama Arif ini kolot ya sami. Oleh wengi. Matan turu-turu nang omah sami. Dablek cak ya, dablek. Wong asam lambung iki kan yo keselen iso uga yo ngger yo. Nek niki hidupe tidak terkontrol. Pulangnya di atas 12. Nek kangguku yo gak sehat yo ngger. Karena 12 itu di luar angkasa mengeluarkan zat asam arang. Di situ bisa merusak situs jaringan jantung dan pernapasan. Nek gak yo golek dhewe lho. Nganggo situs kowe tak kandhani. Gak percaya jajalan ke jam 12 metu Pak Arifin bolone padha. Kowe tak kandhani ya. Marai pejuang rupiah nggih, tidak mengenal iku kenang apa dilarang di atas jam 12 keluar malam karena yo ngono mau Bang Haji Urama. Jangan begadang. Begadang boleh-boleh saja. Mbok guyu. Lah aku guyu mbak permisa yo nduk yo. Kok ngono kok mau. Dadi ki heneng. Kenang apa dilarang ngono mau, tapi anakku dilanggar biarpun sedikit-sedikit. Nah. Nek Damis kan lho metu di atas di bawah jam 12. Bisa ke yo mergo omah-omah ae. Gak terpotsir ki lek dodol leren dhisik nggih kesel mae. Mun aku tak posisi dodol terus aku yo keselen kok nek lara aku ndi anak cilik. Ya anak cilik lara yo alah nggih malah blangkah kabeh. Kemul-kemul ngene iki yo. Gege nang ngger nek per lara ngene yo gege tak umbah kabeh. Lambene ndek niki ya wis dilondri nggih, dilondri. Kira kemul-kemul ben bayari gak patok akeh ngono lho.
Jadi ini ngumbah ya nek ping pindo mau ping telu ping pindo. Ya Allah, parek kesehat aku nek matang. Aku ki nek kesek awakku apa gering yen tak keroki kemringet nang pesan. Aku tuh ndek anak cilik ngantek sak menuh gedhe ning kira sama aku kan loro prek ngono ki tak ati-ati san. Jo ngantek loro prek menung kira aku ki. Nek loro prek sapa? Dora Jawa bocah saiki mbek sah saiki kok ora Jawa ning alhamdulillah anakku ya Jawa sithik-sithik ora akeh sithik. Wis ngedusi adike seneng. Ora akeh. Jare Kroger. Piye piye Dek gak pinter kowe? Angger jare nek akeh penaan kae. Oh, permesa. Jare nek akeh penaan. Amang ta? Iki peratus permesa ngono lho. Oh, cuci ayak to. Pergi. Kamu ni pergi. Kamu malah. Aja siksa to. Siksa. Eh, ganteng adikku. Adikku ganteng cilik. Ora gelem mangan ana. Tumbas nopo nopo? Permesa, Dek Rafa sudah cakep. Mbok Ibula. Mi, ini tak mi kene. Di kontennya lek damis sih ngger apa jenenge lek damis anake ngene tak syuting. Yo ngono mau ngger yo. Apa jenenge nek kontene Dimas sih ngono mau nek mata neneng konten kok mangan sambel kok apa-apa yo ndek yo kuwi sing wong bocah-bocah sing bagus-bagus niku mangan nek ngantek sambel ngantek apa-apa gak loro yo wetenge. Asri niki konten-kontennya Dimas niki bar niki aku ya masak anak pedes niki. Le mbok jo pedes-pedes ae ya aku ki pikiran aku. Dek sapa ae yo ngandani cah-cah ngono kuwi. Dek ape sapa jo pedes-pedes le nek wetenge loro. Ora sah mbok paksa. Konten-konten sing biasa ae. Nek loro ora cukup kowe dhewe. Sang niki mboke melok bingung. Aku sam bingung biar sama kok wis gerang lagi wong tuwek tetep bingung sama ya loro ki sedelok-sedelok ora apa-apa tapi nek loro digawe ngene ki aku nek ngarani loro digawe mergo apa ya gak ngerti cah kekuatane awakku ki sepiro cah aku tak ndang mulih istirahat engko gawe konten ndang mulih engko tah jam piro ndang mulih ojo wengi-wengi, nek wengi-wengi terus ngono, mangane yo ora dikontrol. Alasane aku ora masak. Nek trimo masalah sego, nggir sego ki enek, ape gawe endhog, ape apa yo berusaha dhewe kan yo iso. Matan tuku jangan. Marah yo kulino ngono mau lho, nggir mangane kan kulino bengi. Dadi awan esuk yo gak dikulinakan. Heeh. Sopo ae gak dikulinakan nek aku gak nggir mangan butuh enek panganan kono tak emplok wis pokoke nggir opo. Mbok esuk jam 5 butuh mangan tak pangan. Ora mikir aku iku gak doyan cangkem, nek gak doyan cangkem yo kepaksa yo ora doyan terus yo ngono kuwi nek diasam lambung. Di jarak-jarak dhewe lho. Loro iki jarak kok. Sang kulino, wong mangan iki kulino. Masak disalahno. Masak iku lho ngger padene sego-sego wadang. Sego wadang yo karep mas sego wadang apa sego ndek iku malah apik. Nang weteng adem. Uga akeh penyakite, zat gulane wis sudah hilang. Suket zat gulane wis entek, mamane wis berkomijikom terus ditokno, iku malah zat gulane entek. Ngono ki justru sing ngono ki sing weteng-weteng adem. Gak nek wong saiki gak. Jalukane enak. Chat story mangan ngene. Chat story deh. Jablok enak. Wis. Bahasa internet pilih yang mesti yang merasa bingung. Nek loro bingung kabeh nggih loro tuwa ya aku nek wis tak keroki tak apa pek tak syuting aja syuting mak ben diujat permesa aja dolan ae dim yo ora diujat maksud iki mbok Kendari lho sret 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 mlebu kuping kene metu kene mlebu kene metu kene ngene wis
puwok gua kena anu tendangan gya peraan ono kae loro kabeh apae tendangan gya peraan loro kabeh ya konten kopior lek damis los ra urus sampe lempit-lempit tapi nyapu api apa pokoknya konten lek damis kopior yo wis pokoke sing penting dungan lek damis ono mer kon kudu tepani seger waras loro ya loro muga-muga ya lewat sedelok Gusti paring ngono loro ngi sedelok Gusti ampun suwe-suwe pokok sedelok mboten apa Gusti alhamdulillah sik dipaning loro ya ngger ya sik dipaning sehat nanti koyo ngene mong panjenengan awak dinggo mergahe koyo ngene kok ya tetep yo ya duwe gering-gering yo ngger sing penting ikhtiar muga-muga Gusti Allah diparing kesehatan donga tok iki loro-loro sesekiran awake dhewe mampu yo ngger yo masih banyak orang nek mbok didelok ngono kae loro ngono kae loro ngono kae aduh gak kuat nginget koyo ngono iki ngger wis loro ngono wis muga-muga yo dadi hikmah lan dadi peringatan awake dhewe yo ngger biar lebih hati-hati maksudnya piye awake dhewe iki dikontrol dhewe kemampuan awake dhewe dikontrol dhewe gak aku konten kita iki kesel yo wis ketok dodol kesel ya seleren ger aku ya jane jiwaku seneng ger dodol iya tapi ya ngono mau aku cek neper YouTube aku nek anakku kan tangine tetep wengi-wengi ger ya jam 2 nek ya akeh kan kulaane mesti jam 2 setengah 2 wis duduk pasar ngusuhi urun awan ndileng ambek bocah ndileng resik-resik kesel awake kok tanggu ngisi-ngisi acara ger yo lek damis ndek kae yo ngono kuwi kehidupane lek damis gak mampu yo dikeki wong tuwek ular-ular lemah tanah ngene iki karo omah wong tuwek wis bungah terimahku nggir aku muga-muga yo iso kaya mbokku ndek kae nek nek ngandani aja cangkemae diklumpuk-klumpukno nggo anak-anak iso sok mben mes nah iso ra iso yo ra popo yo mbok alhamdulillah ngger rek dambis yo di celengan asli ngger celenganku insyaallah yo dari rezeki lek dambis sendiri dan di Masena tidak melibatkan orang lain ngger yo muga-muga padha kaya wong tuaku ndek kae ngger aku tinggoni lemah tanah di kae wong tuwa dikeki ular-ular dikeki berakeh ben tambah akeh ben uripe anake ora kloro-kloro ben ora sengsara ben ora nemplek rono nemplek rene ngono lho nggih wong tuwek ndek kae ngono kuwi jenenge ular-ular coba akeh sithik karek engko sing enom ngono nggih kene tak kan dari berapa gaji lek damis berapa bulanan lek damis wengko gumoh engko padha utang do enek sing do ra bali kabeh mayoritas utang gone lek damis ora padha bali mergo oleh damai sugeh neng kopiosan entuk duwe yes tak kandari ger engko nek tak kandakno sitok-sitok jare lek damis pelit lek damis sombong lek damis sapa utang ora bali mu nek ditagih ngejak geger ya wis ngono kan nek dikongkon gawe YouTube jare ning ngelu sing dase ngewangi domoh ning nek edo apa nganu biji duweke uang gagenan utang duit uang gagenan ini dirasakno dhewe ben rasane dek per YouTube-an iki piye duit le mergawe iki piye enak ndi nek lek damis iki enak YouTube nek lek damis tapi kan yo perjuangane yo roh dhewe nggih ora gampang lah saiki pansos nggon lek damis ibaratnya dulur-dulurku yo iwere yo yo piye-piye muda lah nek mergahe dhewe kangelan diarani pansos karepe domo ora popo pancane jaman-jaman pansos terus jamane kopi rek jamane netesen jamane skrep jamane apa le apa iki nek jamanane digital iki oh marek mawe wis ngono ya pokoke semangat ae ya pokoke ben padha rasane muga-muga Dimas ben pikirnya bendang sadar bendang mari.
Bintang waras ya, dungakno yo ngger yo nek waras, engko mangan jolotot gawe tantangan kuwi ae. Okay. Kuwi sing gawe yo engko rak di request. Oh, jamane request bering yo roh lek damis. Harus mengikuti perkembangan zaman, jangan gatek weh roh gatek bering. Ah, lek damis ngeri. Mbok iso liro gatek para sul. Nah. Ya Mas Ngger, sapa tek donga dinunggu muga-muga panjang umur ya Ngger ya. Wis muga-muga didono sengkalane dicethok rezekine didono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.